Coba sing sepuh panjenengane ibu. Rene rahayu sing wis cara dene mungkur anggone dadi kyai sepuh merga putra-putrine wis anambut sinane akrami tegese mung karek menikmati hidup ya kok. Heeh, lah ini wis mungkur. Ya, heeh. Ini bar mantu terus disepuyung kanca-kanca. Oh ya, jelas Indonesia. Nek kancane duwe gawe iki disepuyung bebarengan ya, Bro. Yo. Kangelaki, mau Selendang biru, selendang biru, among engai hati, norakan batin yang kakung suara gede sareng. Ya. Gen ora apa jenenge kuwi rekoso lek nyuwara cilik. Heeh. Dasare pirang-pirang dina Prai. Lah pirang-pirang dina bajut. Wah. Iya. Kowe manut karo perintahe karo rezeki sing diparingi karo Gusti Allah to. Adine saya tua ya, Tru. Oh iya, saya tua. Kowe kok digawe karo rezeki karo Gusti Allah bujang. Iya. Wayah Prai di istirahat. Oh, heeh. Ra iso nek kon kaya umur 30-an tekane 40. Oh iya, tenagane ya. Ya, ya, sing penting awet lumintu anggone gegulang ngene. Kabudayan. Nyatane Jeremali wis jauhi karo lumpit. Ya, dia terus Nganjuk ya ana meneh. Oh, Joko Liwon. Heeh. Kembali lagi kepada kita setelah tahun yang lalu diselani karo dalang lokal Nganjuk. Oh, dalang Cinom sing ganteng-ganteng. Pokoknya tahun ini kembali kepada kita lagi. Oh iya, Joko Liwon Sukomoro. Alhamdulillah. Cih, lumintir paringane rezeki saka Gusti Allah. Maaf. Kalamono. Ya, makasih. Suara kakung terus. Wow, suara kakung. Heeh. Sapa? Yo, aku nyuwun suarane anu si Pugo. Oh, Pugo. Adine bojoku ya adikku terus. Wah iya. Ya. Iki bro kanca-kanca para YouTuber sing kemarin padha lekekan kok. Mosok gue nangkep sore mau. Luar biasa. Saking kae si kumplit. Wah, luar biasa. Heeh. Yes. Ya padha-padha lek golek pangan wis tidak saling menyulitkan lho. Oh ya, kanca-kanca ya golek konten, ya awake dhewe ya memberikan kelonggaran tempat. Ya, ya.
Yo, nek aku angel ora kelakon ki mau yo. Masa kamerane ngono ndonga. Ngomong ae sing ndonga. Anu, ini kok mantu terus jalan. Lah aku pegel. Karena kanca-kancaku wis karo awake dhewe sudah menjadi satu. Ya, kita cari nafkah bersama-sama. Oh iya. Ngono ya, Bang. Weh, ya. Iku lek bar iki terus weekend uduk terus enek apa nang YouTube diupload kepulangan weekend Salibi. Mesti kuwi. Oh, kedatangan wis diupload tenan, kedatangan. Ayo dulu. Kan kese pulang ke Kediri lho Mbak Sari. Ya. Mesti ngono kuwi nanti apa? Iya, iya. Nah. Angger kok wayangan mbok jalange sapa wae to. Angger nek iki Salibi iki fever iki sapa? Iya. Iki mau ki aku nganti kaya wong mimpi lho. Sing jelas Indonesia kok penontonnya nganti 6.000. Biasanya ini mau 150. Terus orang yang Salibi mudah 6.000. Nah, kudu tak dol. Jangan lho, oh, biar arepane wong tuku ati tuku kangge ngeswat. Aku ojo. Angin ngelaki dong. Nah, sing angin ngelaki to. Pangelai janji selendang biru selendang biru aku mau sore ngunggah ning nggon TikTok, Bro. Yo, tak syuting kanca-kanca YouTuber iki lah. YouTuber banyak sekali yang hadir bersama-sama mencari nafkah. Lah mana sing komen to? Jalan tua akan pola. Lah nek iki Salibi enak wong nonton. Tak jawab iya. Nah, sira move on lho, ya. Ya. Ben on kabeh dhewe. Jarke mek on kabeh dhewe. Heeh, kuwi mengguyu ta. Ya, maka noratakan batin Putri. Iya. Biasa kan semangat, wah semangat. Iki pembalungnya asine kelong telu. Ini nyatane Mas Ardi, Mas Guru makan balungan juga luar biasa. Kayak sore Pak Trowata. Tak tunda, ini kan dia. Iya panen ya. Si Tommy pamit pembalungnya mergo sesuk-esuk duwe gawe, Mas supir ya ngono Mas Edi gitu nek sibuk gawe tabu. Terus iki tujune duwe jelas. Sing balung iki wis inti-intine sing dembung iki wis padha pamit. Ya, aku wis hari iki seneng. Sesuk kuwi ora patek akeh ndek. Ya, coba. Nah, yuk. Mana? Tuh, berupa. tatapan janjimu Banyak sekali yang berkomentar tadi liburannya terlalu panjang, terlalu lama. Yuk, aku sadurunge lek wis ngatur. Bahwasanya Mas Komet karo Mas Dodok kuwi kersane ngurgon liburan. Kok nek gendung iki Salibi kuwi konsisten sampai goro-goro, terutama dalane ini aku ngono. Yo. Oh ya, Tru. Yo, nyatane saya ini Semarang Lungguh mergo wis suwi kok ora jagongan karo mboke utawa Budwi Kurniawati. Kangen aku krungu kabar demikian ora nganggo leret tanggapan. Wah, seneng ora jamak. Ah iya, bukan aku saya kuncara saya Andayen Bawono. Ya, mergo dongane wong tuwa sekarone sing pendak dina iki mengiringi kesuksesane nduk Niken Salibi. Oh iya, iki janji aku matur. Apa?
Yo ikan kok nyuwara utawa menembang sing klasik. Aja dikira ikan salindri iki isone ngono lagu lestari lagu Pujaningsih lagu ayang-ayang. Heeh. Aku wis metuki dhewe cilik bahwasanya iki klasiknya ya luar biasa. Oh, ngono. Heeh. Lo ditampilke. Oh iya, ditampilke kono nembang klasik sing no karo lenggah sik. Ya, ya. Yo kan. Wis ngantuk lho, Nduk. Dereng ya. Cuma beli paku ya wadah. Padahal iki mau atas mimi obat kuatuk loh, Pak. Oh iya. Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya. Oke. Heeh, nek nyatane kulit paku sing putih. Enak irang-irangnya banget. Jadi ini lho, kamu semangat sebabnya apa bunyi kamu semangat banget? sebabnya konten pembuatan dereng jenengan. Nggih. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sohib Belajar. Luar biasa. Nanggap jenengan wis nanggap awakmu wis dirancang. Piye carane supaya awakmu iso ngabdi antara sanadane Pak Suhadi nggih. Ya Iya. kan kami lakon. Anggap kowe aneh lho kan. Jadwalnya terlalu rapet. Iya. Iya, sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul iya. Iya, alhamdulillah. Nggih. Nyatane jengben niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar karangannya lan apa kuwi ya. Nggak longgarmu kapan nyatane sing nganggap yo gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggal. Ora keterima dialah gue sendiri liyane sing ngono kuwi. Jalan ya seperti itu, nek keterima ya manut karo jalane. Nek ora keterima lha tanggapan murah dibatalke. Ya jadi keterima iki jarang ora iso boleh tanggal liyane ya gelem sing nanggap. Nggih ta? Nggih. Anu bang apa saiki cayu. Jerman sih ngono ya. Nah, para pini sepuh tasih pareng lenggah lho, bapak-bapak. Sing kepengin buktekne iki calendri kono Mbak Klasik iki iso apa ora? Lho, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing kendhahana daleme Pak Suhadi, saha buat ning akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok iki ning Bojo Laras Indonesia isih 3.500 sing nonton awak. Nah, ya biasanya selesai kan itu. Iya, jenengan apa nak? Cahyu. Mijil Bapak nggih. Oh, kira nama sini dulu. Kira ya. Ya Mas. Yokohama. Ya, coba. Cobi yombang. Oke ya. Iya, Pak. Nah. Mungkin dari aja nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean iki anakku ge ayu. Ya salah ora seneng beda karo sing cobi kae salah kayak cangkem. Yo nah. Yo jangan orang ngetok-ngetok itu lek lagu Mbak Retno Cunge kan dia mencari ini. Ayo, kita wet-wet kok. Nah, ya sesuk pamit. Sesuk kira hati-hati. Iya, coba kayak apa? Dupi yang Kakung? Sesuk nek kondur salam go Bapak Soleh lawan Mama Wiwin ya. Ki mau melu ora? Oh, mboten. Nggih. Jaga adik. Ya.
Caca kok parikane rapas to, Bro. Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin. Iki dudu parikane wangsalan, Bro. Ngono? Yo, pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya. Kula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Pipa motor. Apa kuwi? Aja gawe repot. Apa kuwi? Kenapa? Iya. Pipa banyu. Apa kuwi? Mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon. Ya. Pipa uang. Apa kuwi to? Aja gampang lali. Apa pipa uang kok aja gampang lali? Ali-ali. Kudu. Ya. Lanjut. Ya. Lasen. Kanca-kanca Bojo Laras, tepuk tangan buat anak wedok iki Sanindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang jadi pangan. Loh, piye to? Lagu iki lagi digawe, karo nikah wis dipangan. Oh iya. Jare bar nyipake lagu anyar lho kan. Oh iya. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, ini duet kok nyanyi aja gitu. Ya, Mbak. Ya, Mbak. Ya, so. Di Kamelangan. Sabar. Biasa tak pengen krungu ya. Biasa karyamu tak pengen krungu aku. Sing gua pawean. Enggak lah. Karyaku ora apik Oh, elek. iku diupload mawon kula isi wae. Lah ya apa? Boten luasan. Saiki gak butuh sampe aku. Aku tak pengen krungu karyamu kaya apa. Kira pas itu. Tinggalnya pelok. Oh, kalahnya kecot. Belok. Batoknya apa? Nggak duwe aku gak mengkero itu. Ada. Kowe mau ora ngetok-ngetoke dikeki daharan karo Menyan Pasuhadi. Wah, jangan sok. Gue tempe, terus apa yang mau urang. Luar biasa. Matur suwun Mas Suhadi. Mugi berkah Jumaten panjenengan sak keluarga, nggih. Amin. Ya, langgam nduk jasa sak langgam mungkin ditutne karo mas-mas Bojo Laras Indonesia. Pengen krungu Bapak. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Dhek iso lagu Ngawi Rama. Yang mergo nek mondol. Ya nek mondol mbuh. Ya pulang sendiri, Mas.
Oh, Slendro. Ini pelok kok dhuwur. Oh, mana? Ya, Slendro masih apa? Kene Slendro kendean berarti ya pindah pelokan. Oh iya, aku kok bebas. Dijajak boleh. Ora sing nyalane kowe. Kowe nyalane ku tak gulute. Nek gamelane kok dijajal, wong ra entuk. Oh iya. Wong kok dijajal. Bisa. Ya. Saya suni Pak. Lah aku ingin berurutan. Nyata aku ngalamoning aku rasaku rasamu eling janji-janjiku manganggo siramu dongon bagus jajan hatiku waktu-waktu kamu saksi Iya, mas di jalan nabi pakai pisang tuh. Wis pas lho. Dereng kok. Wis usule pas lho. Wis usule pas. Cacane pertama pancen untuk ngawur-ngawur biyen iki. Wis usule ben hidup itu lek pas karo meja. Nah, iki kok. Tapi ini pun berarti menyatu ya? Menyatu lagi. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan. Saya tahu seniman harus seniwati gitu. Oke. Oh, seniman harus seniman lanang itu lanang ya. Maksudnya seniman harus seniwati. Seniman kali seniwati. Nah, Oke, terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. oh gitu. Terus apa? Aktornya siapa? Hmm? Aktornya siapa aktornya? Aktornya rahasia Pak. Oh rahasia. Ini channel aku skip dunia ngobrol. Lagi metu iki. Orang ditokoknya kan banyak apa? Sempet. Sempet dulu. Nah, ya ada saya dikoke, dikoke. Ya, ya. Sampun tak niku Pak asline. Wis to? Pun ngoten tok e. Oh, ngono tok. Nggih. Oh, ini kurang sithik jane. Biasanya ngepost berarti tambah sithik ngono sakit gompek biasanya ngono kuwi. Ki mung tak tenan. Sampun. Ora Niku kosong. dibaleni reaksi kedua. Oh, iya iya iya. Iya. Tak kira aku mesti ganteng ya terus. Heeh, iya. Bensin anu ya kanca-kanca latihan lagunan ya Pak. Siap. Ya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Betul. Oh, tanggal 24 ditunaikan ya. Saya langsung tadi. Langsung dari gandul langsung tadi. Gandul ya, gandul langsung tadi. Saya mau mulai penabung. Ya, terakhir Pak. Oh tadi. Mas Ardi wis nyatet lokasi to Mas. Kudune wis iso. Ardi. Nah. Saya aku mau nyanyi dicatat bisa. Iya. Iya, besok tanggal 24 genah dadi apik. Ya Pak. Ini digarap ya Pak.
Digarap. Biaran semen ya Pak? Biaran semen. Heeh. Man anu, sampean pasar karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang aran semen. Apike digarap peok ya. Apike peok nopo sendiri. APS sendiri Pak. Apike sendiri. Oh. Kok sendiri mau? Kok dia coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendangi Pak dosen sing tukang garap iringan biojular Indonesia ya Pak Do kuwi. Heeh. Atau kan ini anu loh nyuwun WA aku loh punan. Apa ya? Oke. Eh. Mas Ardi sih ngomong. Oh. Atau kan nyuwun WA ane sampean Dik. Oh. Sing jalu sapa Aji? Weh. Asine kuwi modus Ardi. Ya, wis garap sing apik. Wis kok jaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan biojular Indonesia semua yang menguasainya adalah Pak Sri Eko Widodo RSN. Oh. Nah, coba sama nak pameri ya garapannya kaca-kaca ya. Nah, sing tembang ibumu, Buduli Kurniawati. Lagune Loro Sesigar, ini garap gamelan ya. So sama moneknya kudu wis iso. Nah. Ayo Bu, Buduli. Nah, Buduli mau rong sempat nembang. Nah, ya. Mah podo to nek karo mboke. Mah podo. Nah, nang Facebook itu diupload wong loro foto dia sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Aku wis nyauri istri saya itu. Nah, yo. Loro Sesigar garap Mbak Iwangenan Buduli Kurniawati yo sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, wah. Ya, coba dia dah, kayak apa dah? Nah, musiknya dia tuh ke Loro Sesigar ya. Ya, yuk, Banyuwangenan bro, dados. Waktu kembali
Iya sing nulis Mas Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen Nyoro Gamelan Bali. Wah iya. Ini jenenge anu bro, kalau kendaraan atau mobil ini dimodifikasi, ya tidak merubah syair dan lagu, neng diiseni balungane. Ya, mumpung awake dhewe juga Gamelan Bali. Ya. Jadi selalu berkreativitas, sing tanpa batas. Anggone kanca-kanca di Jolaras Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik perhatiane para pamirsa. Oh, ngene ya, Tru? Iya, Mas Gareng. Lah kadang-kadang tetap berkreativitas, berkreasi. Kalau bahasane kreasi tiada henti ngono ya, Tru. Heeh, ya coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Oh, Ngawi. Heeh. Mbak Wanda karo Mbak anu Wiwi Irnawati karo Anjar Sari. Ana permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Obalika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya, heeh. Kok balik to? Lah ya, ora krasa kok cuwopeno nek jam 3. Ya, ya. Nyambut gawe ki anggere Senin kok alate mendukung penonton padha pendukung juga ki ora krasa kok. Masa? Ya, cuwopen nebar to. Lah ya, ya iki pangundhut pirang-pirang. Ngono. Blackpink kain idul. Kasih monitor Pak Kangko. Nggih, matur nuwun sugeng dalu Mas Kangko. Menika mirsani saking lokasi Babatan Tengahan. Lho nggih. Pak Marsono Kilang Kenceng ugi wilujeng enjing Mas Kangko. Mirsani di Jolaras Indonesia Channel saking Pak Tulus. Warung Tombolwe ing Cikarang. Sing disuwun lagon uga karyane Mbah Sukron Suwondo. Kula Tampar utawa Nyidra Asmara. Derek Imak Mas Joko Kedung Malang terus Kediri. Ya. Kasih monitor. Nggih, JP Sekarwangi Jaya. Nggih, Mas Rahman uga Pak Emandang Gemolong Sragen. Sing atasanan uga Mas Diko sini. Ya. Nah, iki sing disuwun lagon karyane Mbah Sukron, Nduk yang karo Wanda karo Wiwi apa? Kak menawa kuwi ya. Nah, ya, monggo iki pamundhut saka penggemar yang setiap bulan pasti nonton Pak Tulus Cikarang. Oh iya. Nyidra Asmara. Yo garap gamelan Bali to. Iya. Oh. Kayak apa? Diaturke. Diaturke. Heeh. Ya. Monggo. Diaturaken monggo Nyidra Asmara utawa Barada Cinta Kula Tampar karyane Ki Haji Sukron Suwondo. Yuk, dados.
Gun. Gue luar biasa ya Bang. Ya iki minangkani godhong kila kok iso gawe rego ya gini. Menungso karo menungso ora iso gawe rego ngono kae. Heeh. Iki kan kon duet karo duel karo opa. Ya, lagune manus sing cak loro apal apa? Nah, ya. Ngono lho. Ya, ya. Disupati ya, ya kaya wong. Mari beli, yuk. Kaya apa? Gamelan gede, yuk. Ya, lagunya pondok gak loro. Ini langsane gamelan apa-apa, Pak? Enek musiknya ya ditajani ya. Oh iya. Ana musiknya kok. Aku iki biasane nek ngawi iki ora tau nggawa musik iki gandeng ada permintaan sore digawe campur sari. Kula tak gawane ora ketang elektron. Ikuti permintaan tuan rumah ya, Pak? Betul. Tapi mana kalau sing nanggap wingi ning kandangan iki ora nganggo musik. Ya, kadang di penjahit Mas Suhadi ngrasake musik, awake dhewe ya digawake. Oh iya. Pokoke manut karo sing nanggapi aman. Apa wis kompromi lagunya apa? Apa? Sawijining dina, Pak. Sawijining dina. Bisa, Mas? Sawijining. Pekan-pekan. Ya, San. Apa kapan, Mas? Ya. Bisa, Mas. Ganti malam, Mas. Mau bisa malam ya? Bisa loh, Mas. Bisa tuh, Mas. Ya Allah, ramunya diri. Iki padha-padha putri saka Jawa Timur ya. Jawa Timur api-api ya. Opa saka Sidoarjo. Niki saka Kediri, bojoku ya kok Blitar.
Ya, api-api ya. Isi ngebuki wong Jawa Timur ya, Truk. Iya, ya, Wiwi ya Madiun, Jawa Timur. Iya ya Wi. Ya Jawa Timur. Wanda ya Ngawi. Ngawi ini ngendi-ngendi. Bahkan masuk Blora anu Blora ya main Jawa Timur. Sekian. Jawa Selatan. Ya. Ben iki manguto mak wis gen. Bila nasu mekrok kok. Apa gimana nih? Mas, Apa? kakak. Kapan? Ya, coba kenapa? Ya. Ya. Ya oke. Ya. Induk kan, kowe jam 3 muncul awakmu ge istirahat. Monggo sesuk sik basuh nang ndi-ndi. Joko kesehatan